Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel kesayangan kita, Omah Center Ponorogo, pusat jual beli mobil bekas berkualitas yang berada di Ponorogo. Oke, sebelumnya kita lanjutkan video ini ya. Kita hari ini akan mereview satu unit Atoz tahunnya 2000 yang hari ini kita akan review ya, kita spill-spillkan. Oke, sebelum video kita lanjutkan, tidak lupa kita doakan panjenengan sami selalu diberi kesehatan, dilancarkan segala urusan, dan dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Oke, review kita hari ini bersama Gus Ipul. Gus. Weh, lah kowe arep ngebor apa ning kono kuwi? Servis. Aduh, wis aja, kuwi engko malah bolong kabeh. Ndak oleh. Yo, kancane arep. Ben cekel Kang Nowi. Kancane tentang gaya ndak oleh. Ya. Sek, Apa iki, Guys? Sik tak totone to. Empuk. Oh, empuk. Heeh. Empuk. Singkatannya Atoz. Nah. Oke. Hari ini kita akan mereview, ini ada Atoz untuk tipenya GLS. Nah, tahunnya 2000, nopolnya AE, lokalan AE Magetan. Pajaknya baru putih. Duowo. Pajaknya Pajak hidup bulan 7. Bulan 7 2027. Untuk kondisi Ya dah, otomatis. Otomatis. Nah, untuk kondisi lampu ya Wah. wis. Tinggal pakai, Mas, ya. Sudah siap pakai, lampu-lampu jernih, fog lamp juga nyala. Pokoknya jos ini. Tinggal pakai wis. Bannya sekitar ini, yang depan ini sekitar 85-an. Wah, sama. Depan belakang sama ya. Wis, pokoknya siap. Ini handle-nya udah dibelikan, cuman belum terpasang dipasang saja. Wis, jan. Iso merah merona kinyis-kinyis gitu. Wes. Istimendil pokoknya. Ya, iya ya. Iya, endul-endul. Vibres aneh, guys. Iya enak. GLS udel-udel ya ngono. Ini dua baris ya, mau tiga satu baris. Dua baris. Eh, dua pintu, Adek. Nah, iya. Iki Mbak Ayu ini ceria, guys. Nggih. Iya. Yo ora. Mbok De. Mbak De ceria iki. Nah, kita lihat dalamnya. Yuh. Jan. Original. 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 Yang suka yang barang serit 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 monggo. Iki apa, Gus, iki? Dipinang. Kuwi RPM. Motor balap iki. Motor balap layak. Bisa Jadi nek ditambahi RPM ning kono kuwi. Variasi setire, Gus. Oh, iki setire wis diorderkan. Ini nanti setirnya terima orisinil. Ini kan udah orisinil, gitu. Yang ngisor kae skotlet, suwek kae. Tak inceng itu. Ora apa-apa kuwi, kur di skotlet. skotlet ben ra lecet. Nah, lho. Betul. Iki delok jero. Iki regane piro iki? Regane 48, Mas e. Regane? Iya, Murah, Gus. Harganya cukup 48 juta, masih bisa nego, Mas. Monggo. Negonya ya nego-nego tipis. Murah berarti, Gus. Iya. Iya. Lho, iya ta. Jerone jan. Terus iki ya apik, Gus. Yo, jajal. Wis, lawange bareng jeleng. Pelapon-pelapon oke. Tes jan. Rek kaya nek peredame ndak krungu belas suarane, Gus. Jomo. Nang jero. Ki piye pan, Gus? Apa? Iya. Lho, RPM, Adek. Piye to? Tambahan variasi iki, Gus. Masa variasi kuwi? Jale AC-ne. Kamu kedinginan ya? Eh, kedinginan. Alon ae to. Nah. Mulai wis adem, Adek. Asine adem, Gus. Piye penak iki, Ade? Es. Sik no, ben adem, Adek. Ngadem ning jero ya. Mending ngene. Yo, jan tinggal pakai lagi. Istimewa. Kita patut ora, Gus? Hmm? Patut kurang ini iki. Heeh. Kok tuku iki Tuku iki penak. Nggo dhewe. Nggo dhewe. Iki sikil ya. Oke. Oke. Kita lihat untuk permesinan. Permesinan. Wes. Andalan. Andalas. Wah. Jan. Perkabinan dua mening. Pendere apik utuh, Bos. Lho, Iki sik enek apa iki? Oh, ada. Aprone utuh. Kondisi siap luar kota, luar nusa, luar bangsa ya, Gus. Dijamin pokoknya. Kondisinya Mesin dijamin nyaman, aman, dan jos pokoknya. Kira-kirane juga Nah, iki pokoknya jos. Sik gawan pabrik iki, Gus. Iya. Yang pasti tidak ada bekas laka atau banjir, Gus. Jan jos. Mending Mening. Es. Ya sik to. Listrik no. Heeh. Listriknya urung timpakne, Gus. Anu dikomplain nah. Apa? Wipere ora tau diuripi, Mas e. Heeh. Jajal. Nah, sip. Lampune. Walah, sudah lampune putih iki. Sip. Fog lamp sebelah kiri. Fog lampnya jajal. Hah? Fog lamp. Fog lamp. Iki. Roh ora? Fog lamp endi, Gus? Weh. Fog lampnya tombolan, Mas e. Iki, Mas e. Iya. Ndak ketok lho, Gus. Jajal dilempake kono. Lampune no. Nah. Ngono lho, Mas e. Sip. Marai ruwe kur penter ae lho. Nggih. Oke. Nah. Dadi nggone ngono lali. Heeh. Alias raro. Lali ki lali, raro-raro. Ngono. Oke. Ini Atos untuk tahunnya 2000, untuk tipenya GLS, pajaknya AE lokalan, AE Magetan, pajaknya hidup ya. Hidup. Ini untuk harganya 48 masih bisa nego. Nah, monggo yang berminat langsung aja hubungi nomor yang ada di layar atau di deskripsi ya. Nah, ini juga masih ada stok yang baru masuk. Neng buri kono sian tapi. Ada Katana, ada Timor, ada SS. Nah, sik neng buri. Oke, sekian untuk review hari ini. Apabila ada kurangnya saya mohon maaf. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Omah Panther.